alon le. Jar anjar alon jar. Hei. Awas. Hei, ayo. Ya, was. Ayo. Ya. Ayo. Waspada ke ayo. Ayo. Awas. Ya. Was kepleset. Ingat teo. Demet nih. Kaget mae sampean. Awas. Lo. Ayo. Ya. Gue. Lah. Ya. Was. Awas. Yuk. Ya. Was. Ya. Ayo maju pelagan diri ger ayo ger. Was. Yo. Awas. Ayo. Lo. Awas. Ya. Lo. Ayo. Yo. Awas. Tuh, la. Yo. Lo lagi sawah toh. Golek dalan dhewe-dhewe. Lo lagi sawah piye toh? Hei. Jaranan saya tua kok saya ini apa toh? Manut. Iya. Yo. Iki piye to iki? Sik to. Iki jane piye to iki? Kiprah nyok. Kowe nyapa kiprah? Kiprah kaya kancamu ku mang lho. Alah, sing kiprah ben bocah-bocah. Lho lah kowe. Besok sik tak selini iki lho. Kowe bengok-bengok coglokmu kesuk kangge. Aku tak bersyukur ae. Kok iso bersyukur ini apa? Bersyukur alhamdulillah bengi iki akhirnya aku sida metu. Duh, piye to maksude? Hah? Lah wis diundang ndak metu. Lah dek iki gone Pak Lurah ra sida metu kok. Kowe digawe ngono. Eh, Sing penting kan nampa mutuh ngono ae lho kok dadak. kan yo ra penak to, Le. Kadung dinteni wong sak. Lho, ndi? Kae lho ngarep kabeh iso. Lah yo. Iki kudune piye? Ya kudune kiprah kaya kancamu Nojo. Alah. Bocah-bocah kiprah piye? Ya ngono kowe mau perangan. Heeh. Mlebu lawangan kono. Minggir. Spesial gone Pak Suyono kene iki. Sapa? Suyono to? Heeh. Kuwi aja kobok-kobok senengane Anik kok. Mulai bengi karo Anik iki dolanan lho. Teko ana mae.
Nyapa? Tangane tas muluk apa? Kuwi mah bareng ngeduk ngobok ndut ning bareng ngobok amis ngono. Itu biasa wong rasaya tuwek rasaya gampang kembes, makane amis. Ayo tak kiprah. Usok. Payo. Kebayake anyar. Biru. Aku mah arep gawe kuwi lho dak sido. Kebayake biru. Lah iya. Roke ireng. Sepatune putih. kaya apa? Malah kaya madu mongso. Bocah otwek gitu lah. Kiprah, ayo Met, kiprah Met. Ya, Mas. Ya Dan, ayo Dan. Ya.
ya, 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 lo, ya, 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 yuk, yuk, yuk. Ayo mae kleru. Ya, ya. Yuk. Ah, yuk, ah, ye, ah. Bali wae detek sesuk-esuk yo munyak munyak balik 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 diampot hidupnya tak ngisor piye lho plenonet kancane parane rono piye to Mit balik Lah ya parane rono sik apa rono sik? yo gantinan ki muter gantinan Muter mok kira apa gak nopo piye aku ora ning ngono ki rotasine yo ngono ki mau Rene dhisik lagi balik neh heeh ngalor dhisik walah wong jaranan sampe buar kaya lho diparani premunggane kene ngalor ngene karo kancane lho pito Mit ngalor dhisik mutere iki ngalor lho Mit mutere aku ngalor langsung jujuk pawon lah yo urung wayahe sik ya ampun tenan iki aja ngono munggah kene sing kok lagi ngalor ngono lho munggah dhisik ya tulungono ora iso ngene lho Loh, piye ta Mit? Mit, dadi tulungi no diunggahne. Diunggahne. Nah. Ya ngono. Nah. Lah kok bau
Rene lho. Bocah iki kok maju neh iki lho. Rene. Nah. Lah. Bul jabul. Lah kok ke malah mela-mela piye to, Bul? Lah. Ora usah ben ngono omahe kono. Iki lagune urung bar urung tutup iki lho. Terus mau rene sih ya. Nengan dhisik. Tenan lho ya. Ya. Sepakat to ya. Sepakat. Ayo Mas. Yo gendut yo. Ubenge. Lah nyapa? Nyapa kendang iki dicabuhi? Yo. Lah piye? Teni tabuhan kendang dhisik lagi. Lah Loh, nyapa? Lah piye? Kendange dolen. Yo. Bocah kowe iki jak melarat to panjenengan. Golek didol apa ya iso dikendangi. Bene sing penting ndang oleh dhuwit terus ditrum ngono lho. Kok iso didum ya. Sak lagu Kurang dhisik. ajar. Lagu dhisik. Lagi. Yo, yo, parane ngalor, parane ngalor. Ngalor. Yo don, yo don, yo don. Yo. Bale, bale, bale. Bale, bale. Bale, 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 bale. Bale, bale, bale. Ya kaca ing kisah gembira lerap-lerap banyune segara ing tiak numpak perahu layar ing kita minggu kali wisata alam bruneng wis tengah ya banyu pinala ora jemu-jemu karo mesen guyu ilangake rasa lu rasu ati gawe mas kok sedunggahne mengapane kok jawel mas kok nak munggah apane Sing sama jawel apa aku? ya kene ane Nah, iki otomatis. terus Lek kene dijawel kene mak sedut. Hei, sing Mak Sedut kuwi apane? Oh, jarane Mak Sedut munggah. Wah. Jadi biar menimbulkan efek gerakan yang baik. Wah, alah. Tepuk tangan nek ngoten. Nah, pinter Pinter. demeti pinter ekspresif. Oh, sik Mak, sik Mak. Nyapa? Aku kok dikeplok ya apa doro apa piye? Orane Piye? Wah, api. Nah. Yo ora ngono lho, Mit. Yo sampean meneng ae tak aku ae. Aku. Ah, Jajal. tepuk tangan dulu penonton. Kok ndak semangat ngono to jan iki? tepuk tangan tepuk tangan nah Iki piye? Nah, apa dadi? iki menganu lek ku ngenggoni klambi ya kok pas kok bagus betul Ngomongnya mak ade. cocok ya, tenan klambine cocok lek golekne mak ayo pas Pas. top heeh Aku ki umpama dijajane karo Sidan ngono luwih pantes. Lah kok iso pantes lho. Pantes, Mak. Pantes. ora Pantes. ora Lala sama nojo merendah ngono. ora lho Nuwun sewu ibu-ibu Wah, adik-adik. wah. Saya kalau jejer Mak Mujati pantes napa mboten? lah ora to ngomongnya Ndak pantes. ora Tekok Mak Sri, nanti Mak Sri. Mak Sri dah kalau Mak Sri ya kok Mak Sri Mak, kula kali Mak Mujati pantes napa mboten? Ora. Tekok yoga ya yoga. gone padha tekono gendon Mas Agus Pak Agus. atau jajal tekono Iya, piye? Kula kali Mak Mujati pantes napa mboten? Ora pantes. ya toh domo Ndak pantes Mas Amit. Oh, roh aku sing pantes. Nyapa? Jajal-jajal karo sing iki, karo sing iki. maju ada ngadeg ngadeg nah Eh? Yo ngene iki lho, Bro. Wong lanang ki menang milih. Wong wedok menang nolak. Oh, Dadi ki kok tak pilih lek aku ditolak berarti yo pancen kewajibane dhek. ora ning ngono ngene lho, Mit. Ora ning ngono. Wong sing wedok lho, oh ayo terus Mbak, maju Mbak. Maju. Nah, arep Mas Amit jentrek. Arep Mas Amit jentrek lan. Nah. Sing wedok lho, oh ayo lho. Sing lanang koyo munyuk. Iso koyo munyuk lho. Ah,
Penonton tidak suka. Mbok sing apik. Lek ngelem kancane iki mbok sing apik. Lah sing apik piye? Ngene lho nyuwun sewu, Mbak. Sama Dek. Dek. Kamu nggak pernah belajar pengurangan ya? Pengurangan? Iya. Belajar. Loh, tapi kamu kok nggak ada kurangnya? Oh, ngono lho. Baper aku. Ya saltingnya elek. Sik. Saman Mbak. Sapa ayo? Anu Roy. Sapa? Sapa kuwi jenenge? Sama. Ayo. Anu. Elek iki lho. Sing ning Blitarnya lho. Alah nang Blitar karo aku to. Alah. Sapa ayo? Prapto. Prapto sapa? Sapa Pak? Sapa Pak? Ah, Mbak, sapa, Mak? Jenengku Prapti. Oh alah Titi. Weruh aku. Iki ngono adike Lastri. Lastri iki ibuku. Ibuku. Wah, iso aneh-aneh. Nggih. Mohon maaf. Kamu kalau make up pakai spidol ya? Enggak. Loh, kok cantiknya permanen? Wes terus nane. Ya, oleh. Carane Yo. rayunan. Yo jajal aku yo. Disawang ora apa-apa ketok ora pantes. Tapi dirayu suwi. Barno. Sandek ning mburi ngono. Ora ning jak ngopi dhisik. Jak ngopi. Ya aku. Apa Mak? Piye Mak? Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Bocah iki ayu ya kok roh. Matamu lho ya kok ayu. Roh to Met, men masalahku demet tenan lek karo kowe. Jan ya kok ayu tenan. Kok ya roh lek cah ayu. Aja mbok gelap. Iki lagu lah ya tekor iki. Iki aku ora perkara lape. Piye? Ora perkara lape. Piye? Sumpah kucing, Bro. Ora ngono Mak iki yo tas demoki apa-apa ngono lho. Wes kok buri dibawa sembarang-barang Mak. Ngene lho, Mak. Piye? Kan ya bener. Heeh. Bener lek pancen iki ayu. Ayo, Mak. Jadi semua orang menyadari, Ya, Mak. semua orang mengakui. Tapi ya kok roh lek wong ayu. Ngerti ora sebabnya aku kok ngerti lek iki ayu ngerti ora? Sebabnya apa? Sebabnya mripatku melek. Jajal lek merem. Lho, ora ketok. Bener cangkeme ameteng. Bener to? Regane melek. Heeh, Aku apa? ngerti lek kene iki ayu. Lah, Mak. Sedangkan kene iki A. Alhamdulillah isik diparingi kesehatan, iso menghibur masyarakat desa Tapan. Ngono lho, Mak. Lambemu muar melesetnya apa? As ngono mengaku roh. Terusno. Astagfirullahaladzim. Sing muni kene lho, Mak. Kok lek mbok terusne tak sangoni we. Tak sangoni we ketenan. Wale wani terusno. Ketak sangoni. Wis to Met, asli tak sangoni. Ayo, lewani, ayo terusno. Apa kowe muni apa? Ora usah ritek, Ro. Omongan ora usah. Ora sama Mak. Disangoni tenan Mas Hamid. Sangoni apa kapan ke duwekne aku malah kartu kis kok. Lah kuwi. Malah kon gone puskesmas. Ayo, ngeterene puskesmas. Lewani terusno apa, Mang? Apa? Astagfirullahaladzim iki lho sing muni Mang Mak. Udu aku tenanan, Mak. Kowe engko lek mbok terusne wis to. Lek wani klambiku ki peken kabeh iki. Gon mulih. Tenan ya, Mak. Mas, gua mulai ora kon ngepek. Kon nglondrekne oe. Iki yo politik iki Mak Mujati iki. Disilik klambi kon gua mulai, tibake ora kon nyepek kon nglondrekne. Oh, balik kudu resik nek muni. Kene yo politik kalah kene yo. Ngene lho, Pak. Alhamdulillah awake dhewe ditimbali nggone Pak Suyono. Betul. Iki nang omahe dhewe. Omahe dhewe terus, heeh. Alhamdulillah ning daleme Pak Suyono kene iki. Heeh. Kene to? Oh, sing kene ya. Ayo, ya. Lho, biyen koyo kene to, Mak? Ora, ya kono. Oh, alah saiki kene to? Ya ora saiki kan biyen. Alhamdulillah. Kapanane kae awake dhewe nang daerah Tanggo Gunung. Ya. Nggone juragan klopo. Heeh. Mulih tanggapan ngene digawani Klopo. Terus kapanane kae ning Kalidawir. Juragan ayam. Mulih digawani ayam. Neng nggone Mak Sri kene iki alhamdulillah pedagang ikan laut. Iya to ikan laut. Iki kok mulih minimal digawani nyah tongkol ki kegedean iki. Lah apa? Teri. Lho kok teri? Cuwilik teri. Tinggi peyek. Ora ngono. Lah. Iya.
Wes tapi tenan alhamdulillah. Nggone Pak Suyono wingi wis ropian-ropian nikahke anake. Ya toh, iki ki tamune alhamdulillah ndek iki diparingi udan ora apa-apa, Mak. Mengse sore ya udan. Alhamdulillah bengi iki terang ngerti sebabnya? Sebabnya apa? Adewe nang kene ora kudanan ya toh. Ngerti ora sebabnya? Sebabnya apa? Sebabnya enek terope. Dadi ora samar kudanan. Pancen lamene demeti ngono kuwi lho, Le. Ora maksudnya ya alhamdulillah ngene iki berarti dongane para masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Melu dongakne manten muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen muga-muga ndang diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Ya Mak ya, kaya putrane sampean, kaya putraku. Terus Kaya iki. Siapa kuwi? Iki anake. Apa wis mana? Alah, papat barek kabeh. Lho kok papat barek kabeh piye? Lah ibuke ya papat. Kok iso aneh. Aja ngetok-ngetok mirang-mirang. Ngene lho, adewe iki nang kene iki wis ora kaping-kaping. Dadi iki wong kene iki ya wis kangene masalah. Iya to. Wong daerah Melian kene iki. Iya to. Melian to mak ngene iki. Melian kene iki jan kangene karo jaranan iki masalah. Ya. Iki terbukti deloken. Mas yo hawane adem. Anyep kene iki penak-penake turu nang omah. Direwangi mara nonton jaranan Turangga Cakra Budaya. Berarti luar biasa untuk penonton yang hadir pada malam hari ini. Tepuk tangan. Kula dongakne penonton sing rawuh sedanten pinaringan sehat seger waras. Amin amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Ingkang kagungan utang ndang lunas. Amin. Lah iki wayah iki kok buanter ya. Tak dongakno sing kuwi, Mas Momo sing es iki yo. Oh iya, iki bola-bola YouTuber yang ngono. Tak dongakne kabeh sehat. Amin. Seger waras. Amin. Batune ora gampang ngedrop. Lho kok ngedrop kok batu? Lah piye lek ngedrop iki ora kena nggih nyoteng kok iki. Ngono Mas Momo. Heeh, alhamdulillah ya Mak yo. Wis piye iki ya? Karepmu piye? Heeh. Bocah-bocah ki lak wis biasa joget to Mak. Biasa joget. Guyon-guyon lak wis biasa. Biasa sing saiki ben atraksi Mak. Wah ngono. Dadi ki awake dhewe sak kanca ki ora mung joget, ora mung guyon, ning kudu enek atraksine. Awak wong kok sing atraksi ya, Le? Atraksi bocah-bocah ki pol-pole sauto. Wer. Wis kok kono. Lah lek aku kok. Kowe yo sauto. Yo wer ngono. Wer mencolot teko kene, medhukku ning sanggih panda kono lho. Nyapa kok teko sanggih nang. Yo ning kene wer. Ngono. Ngono ya Mak ya. Dadi ben duduhne kabisane dhisik. Aja kesuwen, ayo ndang diduduhne. Mas Gedon. Ya Mas Gedon. Pukul. Baik, inilah dia. Untuk peserta yang pertama bernama Regen Benteng Prayogo, mempunyai paras yang sangat bagus dan juga hidup yang sangat panjang. Atraksine ayo. Niki masih baru. Nggih. Ini adalah trennya. Ayo beri tepuk tangan yang meriah adik-adik. Berikutnya akan disusul ada Saudara Dika, sebuah atraksi belakang.
siapa dia? Berparaskan sangat kotak, seperti tapir. Inilah dia, Tiro. Nyapa kowe mandi ki? Sapa jenenge kuwi, Mang? Lah nyapa? Kok jeneng lemu nyelok kleru? Peserta berikutnya Terus? berwajah agak kotak. Terus? Kotak tuh Pak? Loh, seperti tapir. Kancane iki akeh loro lek ngarene ya apik-apik, ngono jenenge ya apik-apik. Terus? Lah kancane kok tapir iki lho. Loh, lah kamu kaya tapir ora? Kudu. Loh, lah kene kok nesu kowe? Wong ora kaya tapir kok nesu. Oh, berarti rumangsa kowe. Rumangsa kaya tapir. Tiro kaya tapir. Sing apik. Sing Gagah Arjuna. gagah. Kaya Arjuna. Ngono to? Bareng piye? Ini dia. Atraksi. Terus atraksi salto belakang dari Tiro. Tepuk tangan. Adik-adik Mas Tiro saltone apik apa elek? Apik. Sampean seneng apa ora? Seneng. Ro bocah cilik-cilik bodoh seneng ayo saltone. Ayo Mas takui Mas. Ayo. Apik, Ayo Ro. seneng. Cah cilik-cilik bodoh seneng iki lho. Tepuk tangan, tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Berjalan menggunakan tangan. Gimana? Senang? Senang. Api. Lagi apa ndak? Lagi. Lagi, Ro. Itu lho bocah cilik-cilik lho. Ayo, cepet. Senang, apik. Apik lagi. Bocah cilik-cilik njaluk neh iki lho. Wong kancane wis menggeh-menggeh banget lagi-lagi. Loh. Seneng to sampean seneng to? Lagi? Lagi loro. Piye? Sik to. Nyambuk sampean ngelak to? Oh, iya. Mari ngono terus atraksi neh. Ngono to? Met. Lek ngombe iki sing apik ngono lho. Lho, lah yo apik. Lek kok macrot. Mbok macrote ngono. Sopo sing ngetrone? Iki tanganmu ngono. Ora. Lah. Lah. Kasine ngerti lho. Mosok. Ambene sing apik. Awakmu ngelak to? Lah yo. Dadi iki bocah cilik-cilik kene iki bodoh seneng. Heeh to. Engko lek bar ngombe awakmu hiburan neh. Iki engko tak ombeni dhisik. Dadi iki ben tenagamu iso banyu. Loh. Hah? Iki lho, adewe padakne ning kalangan pitik malah dibengoki karo iki. Iki saiki kan wis aku ya. Enek Iki kancane lho. Genti Mas Amit, Mak. Kita namet. Genti Amit. Emet. Iki aku wis. Wis. Sing urung Amit. Sama nurung. Nah. Yo atraksi yo salto. Atraksi salto. Apa? Atraksi. Wong salto kowe ya wis lho. Ah wis. Ya kudu beda no. Beda. Lha apa? Mas, aminor Mas. Wah, Aminor Mas. Wah, iki. Mobil sanggapan. Piye? Nadane sing liyane. Aminor bleset-bleset to liyane. Karena di Mak? Sing ndi? Monggo, wayahe sing di Mak? Ayo kayu, sing lap Kabeh. dhewe. Sing lap Kabeh. dhewe yo. Ngateko nduk, ngateko. Sik Mak,
Happy happy. Sing ndi? Lor dhewe. Lor dhewe iki kono lho. Kok iso sing lor dhewe iki lho. Iki. Sing kulon. Lah kulon lor dhewe iso kono. Maetan kulon bingung, Met. Saman bingung. Bingung. Kudune gondelan mak lek bingung. Gondelan piye? Gondelan aku. Ngono. Aku ki lek etan kulon bingung, lek duit ora bingung. Duit ora bingung. Ya, atek dok. Ya Mas, Apa lagi nih, Pak? Yang biasanya lah. Amin ora Mas. Apa yo amin no? Kusumaning ati. Pangakui ya. Sitok aku sitok urung iki sitok. Pangakui ya. Duwong manis. Yo iki dekku. Kang tanti-anti. Enak suaramu juga. Nah dhewe blas padane. Ini, Pak. Aneh. Terus iki. Njur kelingan. Mong tekamu. Lah ngono ya wis kleru lho. Kamu Tiro isane mek kuwi lho tiro. bisa gawe tentrem ning lho ndi iki? Itu Met. Oh, iki ning atiku. Oh, enak ya. Tak ugemi ora bakal lali. Lah ngono baper. Ya nenek. Terus njur kelingan jroning ati sabedhah ing bumi. Nah, aku wis aku sampean. Piye to? Masa Piye? Kadung. Yo. Piye to? Kadung jaluk ngene. Kadung kaya ngene. Saiki piye karepe? Masya Allah, senyummu Ya apa? bagaikan rembulan di malam hari. Asik. Sini. masa Siapa masak? Sini, tepuk sini ku. Nyapa wis tepuk? Pegang sini ku. Nyapa? Oke, aku siap jadi imammu. Alah. Loh, arep sholat ngono kayak kan ditepuk jadi imam. Wow. Jadi ditepuk ini. Terus nih. Hari yang mantap. Malam mirang. Malam mirangake. Manis. Kencing manis. Pambukane. Mbok paiti. Selawe. Pamburine Met. Pemburine. Malah nganyelake. Pamujiku. Kuwi lho. Pamujiku. Muga-muga Muga-muga ra ono rubeda
ra ono rubeda. Cek Hop, Apa? penyedek-nyedek malah koyo tungtung sahur wajahmu. Oh diwarai kok. Iya tapi aja cedek-cedek. Abangmu koyo pertalit. Etanol saiki. Ayo. Ayo. Mbak Yo kono. Apa lagune? Nyanyi lagune apa? Iki umpama lho ya. Umpama. Iki kan umpama bojoku. Bojomu. Iki ibarat buah ngono semangka tanpa biji. Anjay. Lekas dibuka. Des lah. Kotos. Gotos. Warnane uabang, ya toh, dipangan nyegerke. Iki sing pantes mangan biasane Pak Lurah. Pak Lurah. Lek pomo bojomu iki adalah melon Australia. Wah, ya mesti lho. Iki mesti lewegi. Lekas dibuka. Kotos. Kotos. Sing pantes mangan, ya toh. mangan. Minimal iki ya Pak Kasun. Pak Kasun. Lah iki Lek mae iki umpama buah ngono. Umpama buah. Pace. Pace iki ndak yo sing rendul-rendul kuwi lho. Jane nananya apa aku kok mbok pacekne. Kose to Ma, aja emosi dhisik. Lah piye kok ora emosi wong kancane sing apik-apik ae. Pace iki bentuke piye? Ya bentuke bunder ngene lonjong. Pating pecotot. Ning aja didelok bentuke. Terus ning ambune piye? Ambune enak. Ora enak. Masa Pace kok ambune enak? Aku ora ero. Pace ki ambune ra enak. Oh, terus? Yo aja didelok teko ambune. Terus, ning deloken kasiate. Kasiate. Kena dingge jamu. Jamu, ning awak iso ngilangke pegelinu. Wow. Padha kaya make. Iki Mak. engko medun ya to. Langsung diparut, diperes. Ngek. Terus Diminum glek. Insyaallah ora piye? mendem langsung. Kaya ngene. Nyaut lek umpama kewan iki kewan apa? Umpama kewan, kok kewan to, Mak? Apa kewan-kewanan? Umpama hewan-hewan, kucing Persia. Kucing biasa. Lah iki. Umpama iki kelinci Anggora. Aku asune aku. Asu aku. Tapi lek jenengan Asu. rumangsa nggih monggo. Lah timbang kok bolone aku muni dhewe. Timbang bolone aku muni dhewe. Ora mak ngene. Samane berarti lek kene kucing, kene kelinci, berarti sampean yo mboke kucing karo mboke kelinci. Ngono. Anggap aku asune. Ora. Yo terus lagune yo. Yo lagune yo. Lagune sing dikrak Mak apa Mak? Manut awakmu. Oke. Apa? Oke, siap. Iki mengenek pamundutan saking manten kekalih. Ya Mbak ya. Lagune sing paling baru Mas. Lagune sing baru. Ora, kene, derek nang kene. Sing anyar lho, Mas Otak ya. Lho sompret ku lho Mak, sompret enek somprete ku lho. Lho. Lagu kuwi. Kuwi koyo sing neng. Lah yo lekasane trompet. Ditabrak. Lho maksudnya koyo ning TikTok lho. Nah. Oh, sandorek ya, Pak. Lho iki lho. Tanggapan jaranan pacakane malah koyo dancer ya, Mak Mujati lho. Iki karena paling ngunut sok mben lho, Mak. Sing mayar iki enak penak ngene iki dadak rasa ribet yo Le. Sing penting kan yo ngene. Wah. Iya, Mak. Iya. Kudune dhewe yo menyesuaikan dengan situasi. Terus neng jaranan iki mang yo wis diguyur hujan. Iki kudune sepatu brok sing sakmene kan. Ayo, Le. Monggo sarang-sarang turangga Cokro Budaya. Ada Mbak Sherly. Satu buah lagu Katresnan Sejati sudah. Ya, Mbak Cika, ditanya penonton yang hadir, ada request napa mboten? Niki wonten request napa mboten? Napa? Grigis, Mas. Sing kencing manis iki lho. Kencing manis piye to? Apa? Ya Allah. Sing piye to, sing piye? Sing grigis kae lho. Grigis. Heeh. Kurang manis ya to? Heeh, sing kuwi lho. Dene kok kencing manis? Lha apa? Kari manis. Oh, kari manis. Kok iso kencing manis? Aku tak bagian velocity. Sing ngene-ngene. Heeh. Yo sing nyanyi sampean kok joget bareng-bareng. Lah sampean kapan nek nyanyi? Lah, aku nyanyi. Yo pisan-pisan to. Wong aku spesial buat warga Tapan iki. Spesial piye wong kene ambekane Pak Les kok. Lah. Yo. Keserimpet Mas Otak, Grigis. Iki ada permintaan dari
Bolo Ngopi, YouTuber. Oke, siap iki bolo-bolo kuwi sing setia menemani panas udan, panas nggo payung, udan nggawa mantel jan luar biasa. Iki sok mben kudune iki tripote dimodifikasi. Digekne terop ngono sing cilik ngono dawa. Dadi engko sing ora kudanan mek HP-ne karo kamerane, wonge kudanan ra apa-apa. Ngono ya Pak ya. Dipesene iki kudu bolong ngopi iki. Terima kasih Dek Marcel dan Dek Cika. Ya wis rene cowok adewe kripik gedang kripik telo. Si Dek Edang sing penting rata. Bar iki sik enek tari sing pungkasan saking Turangga Cakra Budaya. Mumpun kesesa kondur miyin. Ku nyapa to kudu mligi. Ya wis, ade nyuwun pamit. Kula sak kanca namung gegojekan bilih wonten lentak-lentuk anggen kula gegojekan. Nyuwun pangapunten sak kata-katipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turangga Cakra Budaya. Omega Pro Audio. Ya.